Amit, amit pasang aliwan tabu. Tinebihna saking tulak sari. Tinebihna saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa. Nuwun kula nuwun. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, kalian pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya. Ingkang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora Kota, Kabupaten Blora Mustika. Ingkang dipun pangarsani dening pepunden kita Bapak Pandi saha kabiyantu Nyonya Jessica. Purwakaning pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipun ayati seniman seniwati saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya. Pinarum ungguling gongso Kyai Gajah Seto so pangrawit Mustika Laras. Ugi pangli ing Surawati Ibu Satun. Mugi-mugi saged damel renaning penggalih andika. Sayaning para lenggah kakung miwah putri. Wonten ing dalu menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya badhe medhik setunggaling cariyos minangkani pamundhutipun Bapak Panitia ing dalu menika mundhut lampahan sejarah Kraton Majapahit dawah perangan 6 Bekel Modo Wisuda dawah perangan Sumpah Palapa dening paraga ingkang ngayahi dedapukan atekan sepisan gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Prabu Hayamuruk dali menika dipun asta dening Raka Mas Semit Widodo. Kanjeng Ratu Tribuana katindakaken dening Niken Ayu Dian Nitami. Wirabumi dalu menika dipun asta dening Raka Mas Jamin. Gema Abang katindakaken dening Bapak Bati. Bekel Modo ingkang dados telenging cariyos ing dalu menika dipun sanggul dening Bapak Amin Wijaya. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Malaka.
Datuk orang kaurang katindakan dening Bapak Kabul Budiono. Agung Dwipa dipunayai dening Roko Mas Eko Widodo. Rakembar katindakan dening Bapak Sukarsan. Aditya Warman dipunayai dening Bagus Hartanto. Dewi Intan Sari katindakan dening Niken Ayu Ramini. Dewi Dilam Sari katindakan dening Ristyo Wati. Adegan candhaipun gambaraken wonten ing Pasundan. Prabu Wijaya Prana katindakan dening Bapak Bantu. Diah Pitaloka katindakan dening Niken Ayu Sundari. Witantri ing dalu menika dipun ayahi dening Niken Ayu Murtini. Wonten ing madyaning pagelaran Ketoprak Mustika Budaya kanthi cariyos Bekel Modo Wisuda dawah perangan Sumpah Palapa. Panjenengan kalipur pelawak-pelawak saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya nuninggih Cak Buntung kabiyantu Cak Jarot kanthi ban Tomblo. Sayaning para lenggah kakung miwah putri mekaten rancaing dedapukan ing dalu menika. Monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos sejarah tanah Jawi. Bekel Modo Wisuda kanthi perangan Sumpah Palapa. Sugeng amirsani kanthi asesanti Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Nuwun kula nuwun.
siram tirta weni ewa dene aku wis bisa ketemu marang katresnan kang sejati siram kula kuwi ya kalungguhan iki ayo padha digunakake kanthi payung muga-muga tresno tembus cinanti dijabahi dening Gusti Kempur ben dumadi aku lan sliramu bisa urip bebarengan kakek-kakek nganti kelukane dinen lali-lali tan bisa mripatin lalak-lalak ngatos kabeh wong iki napa boten saben hari sing tak ngalih mung sliramu sing tak impenke yo mung sliramu ojo tansah Allah
wong liya. Panjenengan menika boten sampun. Wisnu kula namung sewiji, kula tujukaken dumateng panjenengan. Ayo. Ger, ger, ungu ger, putra. Ger, ungu ger. Kang Mas sayang. Yani kantong kang lotus. Jinak ketarkalan kula Kang Mas. Kang Mas salipun panjenengan tiyang kita. Elingo yo ger, putraku dia tukal ta. Yani aku kok yang bagus sih kaya Wela, Kang Mas. dia pitalo. Kang Mas. Panjenengan ampun tepi kalian. Ger putraku dia pitalo ka. Cek kula Kang Mas. Ono ing papan kene ora ono Sang Prabu Ayamara. Sing ono mung Rama ger. Panjenengan kados kula Kang Mas. Ki piye iki? Iya, tresno kena ning tumrape wong tuwa lan putri yo ger. Ora, ger, dia pitaloka. Sing ning pengarepanmu iki Rama ger. Rama. Wis peteng jagating atiku. Wis ora tinar buka sapa sing ana ing pengarepanmu. Satemah Rama kang jugarake anggonira nindra ana ing tilam pagungan. Ning kok senggo wong liya, kok senggo wong bagus. Sapa wong bagus mau nek ora kleru anggon numpa. Amung siji kang kasebut panjenenganing Sang Prabu Ayamara ana ing kraton. Ambali sing
pindha sinamber gelap ing wangsa ketiga. Kaya dening nebah dadaning Rama. Mbok yo mahwas, Yen. Sapa to jenenge sira? Jenenge sira mung sak putraning Bupati Andan ana ing Kraton Majapahit. Lah sapa sang prabu ana ing Kraton Majapahit? Kaya dening cebol nggayuh lintang cecak sing nguntal. Ya. Ora kelakon. Sengoro. Aku ra sudi yen to dijawabake kelakon. Pancen iya, aku ngerti. Yen kowe wis kadung nuwuhake rasa tresna lan Sang Prabu. Hayang. Ning ki mbok iya nimbang mbok iya menggalihake yen to kowe dadi garwaning Sang Prabu. Hayang urut kantorane. Kowe bakal mati mungsuh. Mungsuh ora ana liya mungsuh kaperkara tresna. Garwaning Prabu Aramurya ora mung siji. Menawi panjenengan boten bali lair menawi kula tresna kaliyan Kang Mas Prabu Hayam Wuruk. Kula becik pecahke kula mawon Rama. Kula nyuwun pecah Rama. Jaluk mati. Kok entengake patimu ana pengarepane Rama. Ya. Kula nyuwun pecah menawi kula boten kelapaan kejaman kaliyan Kang Mas Prabu Hayam Wuruk. Ger putraku. Kaya napa rasa rasaning pun Rama? Yen to nganti jeneng sira nganyu tuwa utawa kendhat. Ing mengkone piye Rama? Merga putriku sing tak golo-golo kuwi amung jeneng sira. Sing tak gadang-gadang. Besok jenenge sira bisa mulyakake kelawan aku. Ya. Wis kepati-pati tresnamu lan Sang Prabu Hayam. Ana tembung anak polah wong tuwa keprada. Ibarate mripat lan jempol sikil. Yen to mripat kang kecolok nrocok. Ning yen to jempol sikil kang kesandung gubrah. Ibarate anak lan wong tuwa. Nek pancen kaya ngono, gak lilani ki njaluk dhaup lawan. Tangising putra kaya dening lebah dadaning wong atuwa ora bisa nampel rasa tresnaku kelawan putra. Ya, nek pancen kaya ngono abot dikaya ngapa aku tak budidaya bisa munjuk ana ngarsaning Sang Prabu saya-saya ing mengkone bakal kelakon dhaup kelawan Sang Prabu. Ya.
Matur suwun sanget Kanjeng. Rantinen ana ing sajroning kamar. Kon Rama kang anyadri kau. Ya, hati-hati kang Praito menyang ing sajroning kamar. Coba sawan, kowe gadep marang kadang-kadangmu kabeh. Ra kembar, Adi Setiawarman, klebu aku dhewe. Ning gile barat wiwit esuk jendruk nganti meh sak sore bengi. Kowe mung sela tumpang kedang-krang. Tanpa kepecap sawangen moco pahit sesuk-esuk bareng mletek ing surya dari sorak boto rubuh arep ana winu sudan. Lamun weraku mukal. Ning yo kok kowe meneng wae. Kowe dudu watak ing satriya. Ora watak prajurit Dharma Putra. Ya mung kuwi sing tak pikir, Kakang. Arya Kembang, Amas, nek sampeyan ora wani tegak ing Majapahit ngudunke modhone jumenake ati Rah Kembar sing bakal tumuju ing Majapahit Kakang. Yo, aku percaya. Moto kowe sing gawe runtik ing atiku sing gawe panas ing atiku Rangga aku duwe pak kene moto arep dilungguhke patih ana ing Majapahit. Nek
prajurit Darmaputra mesti bakal ringkih, bakal asor derajat. Nek mojo kelakon dadi patih oleh mojo wae. Mula nek kowe kuwatir marang prajurit Darmaputra sing mungkari telu klebu kowe Arya Kembar aku. Hidup kowe ora cukup mung ngedang krang wae. Kowe ora tumandang Kakang Agung Dwipa. Ya mung kuwi sing tak pikir. Mergo sisa-sisaning prajurit Darmaputra iki mung kali Kakang Dwipa Datuk Rangkaora lan Rah Kembar Kakang. Apa kelakon umpama aku nundhonake moto dadi patih ana Majapahit. Dina antarane wengi kuwi sing tak kari kowe sing jumangkah apa ora kembar apa aku dhewe. Aditya Warman Kanjeng Dipati Datuk Rangkaora. Kepiye? Nek saka pinemumu aku duwe gegayuhan sing kaya ngono. Pangapunten boten teges kula menika nyandak menapa ingkang dados pikajengan panjenengan. Saniki kula badhe pikan dhumateng panjenengan. Lamun panjenengan menika badhe ngurungake sesuk barengi mlethek ing surya jumenengan bekal modho kawini sudha dadi patih. Menapa panjenengan menika mboten kemutan lampahan ingkang sampun kawit sepisan kawit kajayan Ketara Jasa Jayawardana ana kawini sudan patih Haryo nampi sapa andhan saka kruwon ing Majapahit sing kasarja kaliya Bupati Ronggolawe saka ing Kabupaten Tuban. Ning pepuntane kepiye? Balelane Bupati Ronggolawe pepuntane raliya kepes-tapes tanpa tilas. Kaping pindhone Kajayan Kabujaya Negara. Ya, ana lelakon pemberontakan Rakuti. Biyen prajurit Darmaputra kae minangka ditengenake lawan Sinuwun Kabujaya Negara. Ning apa undung-undungane sakwise prajurit Darmaputra sing dipandhegani kelawan Rakuti gone balela rangi ringkehake ana ing Majapahit raliya. Tapes-tapes tanpa tilas ora ana sing saikine dadi tengen-tengenane ana ing Majapahit. Cukup Aditya Warman. Bosep. Kengno kula menika namung ngemutake dhumateng panjenengan. Nitik tembungmu. Oh ngantino. Ora condong lawan kekarepan. Nek ngono aku ngerti. Tresnanmu marang Datuk Rangkaora mung tata keluar. Ing batinmu babar pisan. Ora dari rasa tresna lawan Datuk Rangkaora. Pangapuntenipun Kanjeng Bupati Aditya Warman. Kados saiki aku tak takon karo kowe. Mangga. Kowe abot Majapahit apa abot prajurit Darmaputra? Kanjeng Bupati Rangkaora. Lamun panjenengan menika nanteng dhumateng kula kakang Bisma. Kamangka kula menika kepati-pati Kresna kelawan kadang dal. Kula mutak nggih kula badhe piwang surat. Kula abot Majapahit. Abot Majapahit. Kakang Agung Dwipa. Dene
bakal nunggu Aditya Warman. Bakal tak teter kaduk bayangan. Timbuk sandek kakang. Kowe nurut marang Adi Setyawarman. Yen lakon kowe cilik kegelutan karo Adi Setyawarman. Ibarate kaya dening simo karo domba. Geseh simo ki macan. Macane orang kahurang. Domba ki wedhus kaya dene Adi Setyawarman. Nanging Kakang Agung Dipa arep kepiye wae Aditya Warman tak anggap kelilip tumrap datuk Rangkaura. Sing tumandang dudu orang kahurang. Dur sapa Utusan Adimu Nilamsari. Intan Sari. Intan Sari. Menika kakang panjenengan Mas. Intan Sari. Intan Sari. Ini dawatan Kang. Saiki calon garwamu Aditya Warman wis ninggalake Semenanjung Malaka lagi. Baraku sebentar. Kang Haji. Dan perkawis punika kapas. Mergo calon garwamu Aditya Warman ora condong lawan gegayuanipun kakang. Saklungane Aditya Warman saka Semenanjung Malaka. Saiki aku njaluk kene atimu. Kepiye? Repo dayamu kowe bisa ngripih lawan Aditya Warman. Yen ora kenane kena Aditya Warman kok mateni kok putih akalmu. Kang Mas. Prawi to kersa panjenengan. Ento panjenengan kok nyuwun sapian to kuwi. Kedahipun Aditya Warman kakang wonten ing Malaka. Iya, Sedaya margi napa kemawon mangke mung badhe kula lampah. Waton kula saged sabiyanipun dumateng panjenengan dalu Kang. Mila kula nyuwun pangestunipun. aku nang tindak ojo tatap nganti suwan. Namun menika kula suwun Kang. Kakang Agung Rangkaura. saiki saka pinemumu terus kepiye? Cek awal. Selalu. Makan lo. Kamu kue anak enggak. Belum joning enggak. Barang lekasih sang Prabu. Rowijoyo ayam lo. Marap moco baik. Ngestreni. Jumenengane bekal modo. Numpo paluan pati. Yen lakon. Modo dadi pati. Moco baik. Goncang. Oh, kaya ngono. Goncang. Bener kakang. Tandane aku duwe bagi ora luput pancen bener. Kadang-kadang yo melu ngombe-ombe. Kakang aku duwe pasti kakang Pak. Nek wis manggendel nyawiji. Mula wiwit dina iki, ayo padha netepi kewajiban sowan ana ing Majapahit.
ngrasakaken ati. Urang kaurang Dawuh dalem suwun. diprayogaken Istana dawuh. Agung Sripa sabda dalem rodongan segun musuhan. Rakembar ibalan kula diprayogaken nggone Rama. Arep kita kejauh. Wirabumi Wis diprayogaken. pangestoten dawuh. Maafan. Dawuh putri balan kula rodongan segone rasuan paningasan. Istana dawuh. Kalungguhan iki pisoanan wigat. Marang para atek-ateking praja Majapahit saka guru lan sagung kaulan ingsun. Ing ari Respati jenah kanthi candra sengkala bumi uninga reksa ingsun Prabu Hayam minangkani pamnyune Patih Haryatagah gone ngundurke kalungguhan Patih Hamangkubumi ing Praja Majapahit awit tetelo wis tumpang suh gone mrangkani marang ingsun lan kalungguhan iki ingsun misuda marang kaulan ingsun kang tetelo gedhe darmaning marang negara Majapahit kang ingsun paringi kanugrahan Patih Hamangkubumi ing Majapahit tan liya bekel modo kanthi pusaka asma Patih Gajah Mada. Kalungguhan iki sira wis ingsun wisuda Patih ing Praja Majapahit kanthi gelar Patih Gajah Mada. Sakabeh gawe ingsun kudu sira estan. Sang Prabu saderengipun kula ngundhahi gamparing dalem kepatihan kula badhe mujudaken dhateng sesanti ateges kula badhe sumpah wonten angepun andhapipun gapura Pelatita
Mugi andhapipun gendera Bapa. ingsun paring palilah marang sira. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Namo Buddhaya. Sagung Santana Praja mewah kawula negari Majapahit kalebet ngersa dalem sinuwun Prabu Hayam lumeber perjurit Dharma Putra ewan dene perjurit Hayam Utara ingsun sumpah manggon ana ing sakisring gapura Wirawita uga sak andhape gendera ingsun ora dahar poin kami kalebet sega lan tuladane ing burung ing Bromo Tanjung Pura Bali Ahang Ama Layu ingsun amukti palapa Mojo. Lho. Kowe iki ora ngilo citokku. Kowe kuwi sapa? Kowe iki wong desa. Kekayuanmu kuwi kegeden pihak kurang cakap. Mojo! Sing mbokmu bondo kuwi apa? Kok kowe bakal nyawijake Nusantara Jawa sabrang nganti Maroke. Mojo! Nek ora trimo tembung kuwi iki, esuk apa sore tak enteni. Alangku, lampe. Apa bawas? Iki urusane Sinul Prabu Hayam uga sineksan kabeh para sapa. Kowe layu-layu penjirangan pribadi. Takokkan kau lah. Iya. Kau lah primo. Kau lah senang. Akan bekal mutu. Kau isu coba deh abangku. Mungsuh mutu semua-semua. Ikiro aku. Kenapa? Kowe kudu sapa moto arep nyawijake Nusantara Jawa. Sing dino bondo iki ora beda tembuke jatuh ranggaul ibarate gegeden pihak kurang kakak yo betul Jebol! Mencam lah. Siapmu nyangap itu muncrat. Meripatmu penhilangan. Nino lawan Kakang Moto. Nek kowe wani aja karo Moto. Iki aku adep ana.
Semang batok motong loro kowe ra delok cacito Rajak uyok Kededen sirah kowe ngrukunke anak bojomu ra putus kowe ngrukunke wong sampai nganti tekan roke Aduh. Ojo kurang ajar. Iki ono pengarapane Sang Prabu Hayam Wuruk. Kabeh mau wis ditemtokake. Yen moto Adipati ora katon bojo pai. Kowe kudu rumangsani. Kowe prajurit Dharma Putra Agung. dapurmu wis bol ninggal gayuh lintan mojo emudun Kenimbang mojo medun saka ing palungguhan Kabupaten Mojopahi. Kowe kudu mati saka tangane mojo cukup Prabu Hayam Wuruk kersa Sinun Prabu ngurungaken bekal motonganipun jumeneng patih wonten Mojopahi menawi cocok boten cocok mojo dipun larang brajatipun sampun-botenipun orang kawulan ngiman kawul dengan pun negari Mojopahi Sinun lajeng menapa laputipun mojo tumrap negari Mojopahi Sang Prabu Hayam Wuruk. Mojopahi menika jembar tepane adoh untarane. Lho kok bekal mojo tumelke patih ing Mojopahi. Negara Mojopahi arep gawe apa? nyuwun Sinun dipun coba panggalipun bekal mojo sumpah ajeng dirukunke sabang nganti tekan Maroke Mojopahi menika budaya Sang Prabu Hayam Wuruk sedaya kula wau boten kiat kadenge manah prajurit Dharma Putra anggenipun mundha mono dhateng ingsun bisa ngrasakake nanging sira kabeh ora perlu tumindak sing kaya ngono prajurit Dharma Putra lan Bayangkara kuwi padha-padha nyengkuyung marang adeking Praja Mojopahi. Mula kuwi sakwise ingsun midhangket kedadian iki ingsun mundhut marang sira. Mojopahi sing maune tentrem kudu bali tentrem saka tanganira. Ibu monggo. Lan kowe minangka satriyane ora katon Mojopahi. Kowe minangka betenge nyang Mojopahi. Yen pancen kowe rumangsane prajurit Bayangkara. Kadepono prajurit Dharma Putra ingkang gawe geger oleh ampun bagus. Perkawis prajurit Dharma Putra. Kula ingkang badhe ngadepi prajurit
Tinggalano penyoba mencoba.